Sunatoswadipun kadang Pramuladi Asung Sugoto Pungkasan bareng kaswanaken prikonco Dava Musik maraksan Mas Ayu Rita mriko nuhun sawetawis request ugi saking kanca-kanca Karang Taruna. Semoga Jenggrita ini ada request langsung dari konco-konco Karang Taruna bahwa nanti kalau daharan nasi keluar nyuwun lagu Ayang-Ayang. Oh Ayang-Ayang. Nggih, lajeng katuraken duet ya. Oh duet oke siap. Genrodo berkurang. Ayang-ayang lho Mas, sebentar ayang-ayangen. Ayang-ayangen Mas. Sapa sing ayang-ayangen? Anjir, najan anakku wedok jan ayu tenan. Anjir, jan sing penting selamat berbahagia. Aku ora nyangka sedulur kasadiku ning kok arep ndek putu. Lho, ngeten iki lho jenenge. Lah iya. Ora kena tinir. Malah nyale Mbak Yune. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mengke sekedap malih Mbak Yunipun kayak dhewe rene neh. Oh, aku lah aku Mas. Aja. Nek perlu kok panjeri sik. Nggih. Ya, diaturke panglipun. Poros audio dan juga eksis video syuting Dava Legi. Mas Musti kaneng ati tunggu siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno Oke, satu lagu terbaru berbintang dari Kata-Kata Sinoman dan juga memberi dua tentunya. Selamat berbahagia untuk Mbak Eka dan Mas Girsot ya. Musik lo ini
Oke Mas bareng Dava Musik, kita kasih sekali lagi ya. Ben marem ya Mas. Oke. Nuruti Karang Taruna. Dan juga tamu undangan tentunya Mas bareng Dava Musik. Diri sang jalan saripin wonten sangat jiring koripan daki paingan para sotso direken tuturipun para tamu kita sah rahayu lusa atus wakati sonswang rahayu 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 ingkang sami menanti Oke, senatang keturipun para tamu kita sarayu wilus dengan tuh wis mau kanthi soswang kanthi rampung ati cara siang punika ageng panusake pamangku gati ngaturaken mugia ing samengki lumadhining adicara. Kadhakirangipun saestuna agung ing samudra pangap sami pungkasaning atur kawula akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Kadhiraken Dava Musik Entertainment. Jadi kalau saya akan mangklipur, semoga Mbak Rita, kalau wonten caping gunung kalian kelinci ucul, kembang rawe. Onzi, semoga terakan caping gunung kagem keluarga besan tadi, nggih. Dah, niko bawane dipun utang mawon sanes wedal. Ya, ngono Dek ta? Pak dicempe kita uncat soto palagan bacane.
ngekek wae iki jare ngapa ta Pak kok gayeng men mburi iki. Offset. Lah iya. Sekar bisa Semanapun, ya barangkali ada yang mau request lagu, Bu. Ada Gitar Sembilan bersama Dava Musik, PA Audio.
kasih sudah ada Kitir Sumilir.